nyenengi sliramu gawe loro atiku ketune nyapa biye ketemu nyu putra cahaya. Masih bersama Aries audio sound system dan juga cakrawala video. Jare kowe wis ngukir jenengku mbok patring nang jero atimu. Yen eling biyen karo janjimu tresno kumo si jinggo aku nengo pongo saiki neteko kabe omongmu kui kumbalu kio Terima kasih.